Mas Mangun, terima kasih kemarin ya, udah dikasih uang ya, terima kasih. Moga berkah, sing bales sing kuasa nggih Mas Mangun ya. Lemah-lemah teles. Oh, YouTuber. Wong nek apik nggo liwat wong apik dadi enek lumayan. Lho ngono lho. Iya toh. Kabeh kae aku iso gur matur nuwun. Hah? Gek pon kae? Ngutangi kok. Ngutangi piye? Tembung dikai kok ngutangi. Ya Pak Cemplon iki jatahe mung etek mung sithik ya ngono toh. Aku ora ngarani. Gelem tak ajak ya ora apa-apa. Ya Pak ya. Pen dana dereng Pak. Belum. Ngantane nyar ya? Tenes. Lho, wis sih weh. Pak orang meteng-meteng. Ngono Pak. Atau saya mantau ini. Mulai yang ngantar ke desa, apa ini? Kayak suka tekin. Ampun, nak uang ramin diminta ina perahu lah. Yes. Stok sih. Lain Spanyol separuh nyolong. Lah kacar. Kok coba apa nggih? Pari amu jan wis pintu kayu jendela kaca bojone ayu bejani markona. Lah batu tukang gawe ra metu. Hah? Ah sira model iki. Kuwi kuwi jaman biyen ra mutu jare. Apa ngandani yo? Oh gane rusuh ngandani doa barang. Kowe ra tau ndonga, ndonga piye plan? Wis do ngamu ra mandi. Apa namanya? Tangi 5000 jare 15. Ora iso. Ora iso. Tang 15. Oh, pulangnya sepanjang setengah nyolong. Ya sih, masih agak sih. Geriaji aja. Hei, lah dah lah, buceleng, buceleng. Ayo le, ayo le, ayo le. Wah, dari sana. Rona sarane. Ini. Ini lah cari gucek ini aja. Ini. Kau harus melet ini. Akhirnya coba rumah melet di jalan baru melet tapi pertama ajar ngono lah angel lah angel lah jangan penak lah mas siapa isi isi ajar bicak ini ya anggo perasaan kok ora di perasaan kok ora di perasaan lah wong ora di perasaan iki piye kaya pitik wae ngene ra dirasake petok petok bablas opo lho ngono lho ngene bicak iki tak melet wis tengisor kandhane kok lambe piye? Lambe ku nyangene suarane yang kono ora mungkin to. Itu gaji namu separo jogelan. Itu separo lah ya. Wis dienggo, dikikir kalau separo tak jali anyar. Sepenting garane ora pecah lho. Soale kerong separo iki landep-landep gorok, cara wedok danak loro penak-penak itu. Tenan. Tenan. Lah ngono ku wis nyes kuwi. Kita mbel. Aku ngerti wae aku. Aku tak goncange rodo terus baline. Eh goncange Mas nggo settingan. Paling ae ditan. Sing ngupload ya kuwi ke Prima. Ya kan udah ndelok wong judule wah. Oh lah judule ngono. Wah, oh lah cemplon judule. Wah, wong penasaran buka injitan. Oh lah celutak. Ada ke kiri ya. Aduh, aduh kakang ini jengkel ya. Umpamane margone nyuting ra nek kakang ne tenan. Wes mulai. Ayo. Hah? Ora. Tuku soto kono. Ini bahas soto bahas semua. Enak soto bahas semua. Enak. Dia masih kau ya? Water, soto water bahas semua kono ya. Mucos kono. Tak. Oh. Pecel water. Pecel water. TA satu. Apa? Water. Oh, kono kau. TA satu. Bahas semua. Nah, air H2O. H2O air. Nah, minyak CO2. COD. COD rak langsung bayar ya, beda ya. Tapi tombol lima. Hanya ngerasa yang cewek dewan tiga sendal ramu mungkin ulah no. Hanya ngerasa mau gak udu. Ong, eh? Lamu lah mau biar tak kayak kau sing gambar cemplon ini. Ya aku khawatir. Kena nggak tak gue tinggal yang di. Mangun kendel termasuk. Apa anda tak tinggal aja tak tinggal lagi. Angkat tinggal lagi kan lagi cerita lagi mangun jaya. Wajan lain aku artis. Lepas tengi canda lain gawe gue. Harus lu ngun gue ngun harus lu. Gawe konveksi ini. Hah? Gawe konveksi. Eh lah kan ya ndas. Ya ora apa-apa. Sorry ya Mas Gojek. Ana di atas lapangan ini bebas. Sementene bar pun kula mangan bar-bare boso. Deletek ngene iki pas ngene ya. Ya bener. Iya bar-bare dalang ae. Biasa yang ya nah ya.
Coba ini nanya, salim saya nih, coba salim. Mas Jirin sih, tinggalan. Rabu sore agak idet. Ini nggak apa-apa nih, rumah kan ada kan yang di atas. Lho, ora apa-apa ya. Ora bojone. Tambu tangane. Bojone ra nek. Ana masne lho. Ora apa-apa ora tak gagas masmu. Paling bojone sing paling ngocem nang kurang ajar ya. Iki sebentar ya plan paling ngono. Iki di atas lapangan, di atas panggung ngono kuwi. Baru enggak ada apa-apanya. Yakin, Cak Ibu. Nek. Hah? Wah, yang anyel ge. Ayo ndeletek ya. Kaget nuleh. Ah, kaget wis tak masuk gelem. Kene no kene arep manggon yang arep ganti to. Ndeletek. Iki anu kon padha darsana sing ngebel kowe lho ndeletek wong. Wah. Ya ompe diajai to engko. Heeh. Kita ceting ning udara ngono. Ya ceting ada cegol, ana kecing gawe. Tarian rusuh. Ya bener di dalam lapangan ora ngono kuwi. Masa rusuh banget nek. Lah ya jejer utawa Kang. Ah ora apa-apa nek kuwi apik alo. Teko ditangkusi. Dita. Ini jatahe dhewe lho 500. Iki nempel, Bang. Mana 500 jatah Dita. Nek wong ira rene ya becaku, dina iki wong ira rene kuwi lenggo aku. Ji loro 3 4 5 6 7 8 9 10. Bele sik ya. Beleng, iki jatah Dita. Yo. Ane sing nggeki. Lumantar Mas Eko trek gak aku. Aku nggo dalan tok. Kami wudu. Du. Beda wong. Beda uang. Aku mung nggo dalan. Nek nggo dalan wong apik termasuk pahala. Nggo dalan wong elek tetep elek. Contohnya kowe gue dalan wong mendem mana? Kowe melu mendem mesti. Ya toh? Kowe sok mendem ra biyen? Ora tau, ora tau. Biyen? Di demi kanca-kanca tau. Wis tau? Wis tau di demi kanca-kanca. Sopo? Sopo? Wis apa? Wa assalamualaikum ono, uluk salam. Toko-toko. Hah? Oh ya, ha. Ya, benar. Dadah. Ya. Lah ngene ku dhewe gak? Mas Eko, Mas Eko. YouTuber paling ganteng ya. Sapa? Budu Dita, Kak. Budu. Nek Dita ku ambune ngerti ya. Mambu jeruk-jeruk piye ngono. Nek mangan ngerti ngono. Mambu apa ngono? Mambu terasi jare ngono. Pare gagah jangan. Oh ngerti tak? Udah langsung 30, udah langsung. Oh ngerti ya. Petang puluh. Orang agam ya apa sih kok? Petang puluh gimana? Petang puluh. Oke ya apa sih kok? Ayo ngene-ngene ini rong puluh, jadi mungkin. Karena soalnya setengah masa ini 500. Orang aneh ceritanya. Ih, tak tekan betul bengkang. Cek, gujai. Hai, colgi. Ush, lurus. Anda ini mangkel aku. Josh, biar mas betuk. Biar betuk kancok sekolah. Mas ini kayak kancok. Udah pensiun belum mas? Mas Eko? Pensiun udah? Mas Eko, kepala sekolah ya? Kancok sekolah SD, dari guru, kepala sekolah. Aku dari kepala keluarga. Kepala? We, kepala kambing. Itu bener. Kepala kambing, selepan pari. Ayo, petang pula gimana? Udah 35? 35.000. Ayo. Kah. Rangga gas kowe. Ente kok tok ya. What is tikus silikon? Apakah silikon ini merek tikus? No, the tikus it is not in the kitchen. Selawe. Mas Mangun terima kasih kemarin ya udah dikasih uang ya. Terima kasih. Moga berkah. Sing bales sing kuwasa nggih Mas Mangun ya. Pemalemah teles. Oh, YouTuber. Wong nek apik nggo liwat wong apik dadi enek. Lumayan. Lho ngono lho. Iya toh. Kabe kae. Aku iso gur matur nuwun. Hah? Gek pon kae? Ngutangi kok. Ngutangi piye? Tembung dikai kok ngutangi. Ya Pak Cemplon iki jatahe mung etek mung sithik ya ngono toh. Aku ora ngarani ya. Kowe rasa meri wong jatahe dhewe-dhewe. Kowe jatah 5000 yo. Sisane. Oh yo. Ha. Wes kowe iki mung 5000 lumayan. Bude nanti, gue orang. Nanti, iku orang tak kulino yang gue. Akhirnya bebas petangnya gede yang ini kak. Soal ini lo, loro orang pulau. Lah, loro. Pas kene di teh.
10. Ane bos 10.000. Ya sih. Aku ki napa enak ya apik ya ngomong apik elek ya ngomong apik. Solikin iki. Mencirit ke lampu. Mencirit, pucuk mencirit. Cemlorot. Malas aku loro. Yen ya pedan ono, ini ono. Ndi iki? Kuwi aneng terus iki gitu. Aneng terus. Tapi ndi? Mas eh? Burine Pak Abdul. Oke, kerepet murah terus ya. Lakon bareng kon loro kae. Iya, aku tak tetawa pon. Ya alhamdulillah. Padha aku. Bicara di gula, di bateran di koyo. Duwe koyo munyuk bajirut. Oh, lah pari amu apik ngono nggih doa bareng. Gereng akhire. Apa iki? Ya? Silikon. Silikonnya habis. Habis. Mana? Entek kok. Entek. Ditek kok sik tak gosek ya. Ganti pukul lain anu. Ya mas, loro, telu, telu 30.000. Entah kan, gue 6 silikon. Gue 6 silikon, jatahin 6. Mula kudu cekat, ceket. Maaf ya mas ya. Saya legari ya. Jadi mas 10 langsung ngacung, mau 10. Gue ngeteni 5.000 sih. Jadi kesuwen. Meteran 5.000 mas. Murah ya 5.000. So 15. Tunggu. So 15. Terima kasih. Meteran 5.000. Pas panen rong tau aku sih ya. Meteran entek. Entek. Lampu gede apa cilik? Gede. Sik. Sing sik, sok metang lo. Agi kok makasih ya sotone enak. Yakin enak sotone bener. Soto pundi, Pak? Soto udara. Ngarep puskesmas. Yakin enak. Rono ngun tenan. Iya. Mau dibayar moh tapi. Ini dia ini perjanjian, soalnya gari bayar gelem ya. Iya. Kudu gelem lho. Lah kan aku mendadak. Lah ya aku ngomong ngerti tau tinggal lunga kok. Aku ngerti watakmu kok. Gelipet. Ah, gelipet apa ini? Halo? Juta. Gue enaknya ini pengen pirau seminggu. Rata. Belas? Belas. Belas rata? Belas rata. Sasi pisan? Ura. Lah ngapa? Rejo. Minta delata kan? Eh? Tak delata? Apa namanya rasa tangi? Sange tangi nih. Wah. Berarti berarti masak gabit kita. Tamanono ora edit. Apa? Endekulasi dhewe tanpa hasil. Oh iya. Kowe ngomong pelecehan rek ngono arep. Mengene pasal arep. Aku ora ngunek lek nek kowe. Pelok. Padahal dienek YouTube lho, kowe kena pelecehan arep kowe. Nek sanu itu tanake polisi jos bro. Aku ora wani mikir-mikir ya Mas. Nek rumah kono ora masalah kuwi kanca adine kuwi ya. Bojone ra melu tak ngeneki ra apa-apa. 30. Selama ya 20, 15, 10, 5.000. Rayaan toh. Rayaan, 5.000. Loro. Loro 10. Cici. Loro. Wes. Loro. 5.000. Wes bae salah sine iki setan dikene. Selasi sisi sik oke. Sisi ya. 1. Sisi. Oke, kok iki Mas Sarke. 1. 5.000. Kang 10.000. Barangnya pun. Apa? Rung. Gunting. 5.000. Cuk mangai bu, teng. Asik eh, ni kilo, beri kilo, 10 orang. Mangai bu. Besok 5.000 nih. Plastik pak. Plastik. Mangai bu nih. Mangai bu. Berarti oke, yo Ben. Plastik bos. Plastik gratis. Selasi 5.000. Durasi loro. Loro 10.000. Selasi entek. Wis entek selasine. Mangga Ibu. Entek. Wis 15. Engko tuku nyangu dibandingke ya karo bakul liyane. Plon murah kono. Dit tak balekke. Oh iya. Acaranya kancane Pak Lurah. Lurah. Regane murah. Heeh, murah. Bener ya? Pintu pintu kau jendela kocok ya. Margona becaku ya. Kowe nonton tok wae. Kowe ngketik go lenganan. Oh. Kenapa? Lenganan. Tadi sithik go lenganan.
Merasine golong ganas. Iya. Heeh, pancen. Pancen. Masih angun? Makasih ya. Ya. Sak juta. Masih kok sampe mikir aku, Mas. Beli penting channel bagi dua wis ora mikirin anu ya. Iko prima gratis, Bang. Ini sing jeblon adan belum cah lur. Lur apa cah? Mangun arepmu. Ora jaga yo ngono aku. Tapi nek dikai arep. Lah piye? Nek dikai masak nolak, nolak rezeki gak baik. Margo aja ya gitu pirang anu 10 dolar. Iya. Pete gonceng gelem ini wis ora apa-apa. 75. Pitombolo. Sita. Seket. 85. Patang puluh, tiba-tiba pecah, dung! Tambah, dung ya? Bojo ini siapa? Jangan tambah, Pak? Kalau cinta, Pak? Oh, garwane? Bojo apa, Mas? Salaman, Mas? Bojo mah aja lho, Mas. Ah, hati-hati. Mampu lho, tak anak. Mangemu, Mbak? Mang jajan, gak apa-apa. Ayo. Udah jadi neganan. Cak dene nah ya. Tapi ranang kene. Ranang kene kaya wong aku isen aku. Ya nah ya. 75. Lho ora pecah. 70. Anu nah, kowe ya YouTuber nih ya dadi artis. Nah, kaya Ucup Klaten kene lho. Soalnya aku itu orang ngoyak-ngoyak aku. Ya toh, jagani nih lo. Aku mereka sudah tidak muncul kok. Aku sih enam yang ngono si Ayu ya. Kowe dadi ya YouTuber ya karo artis. Mun aku itu orang setok oyak-oyak. Duyuk-duyuk ngono. Temenan mau cari cari ya. Ya viral yang ini di setok oyak-oyak di syuting ya. Gocek ya, gocek. 75. Pitung puluh, swita, seket, tang puluh lima. Patang puluh, telu lima. Telung puluh! Telung puluh! Telung puluh! Telung puluh! Ini di bojo nih, ketara lepih si podo. Ngaku rawe ya. Ayo. Kondisi bojo ini seseleng rukwe, dasarnya apa ya? Selasmi ya. Wong ayu bojomu. Sterek dhuwur kan. Tak seneng karo kowe iki tak kapak iki. Tak dongani ta? Ora kowe dijojoke tanggane pilihan. Oh meneng. Oh kowe mesti berarti kalah bandha menang donga kowe ya. Menang donga. Donga to. Kene kungkem nang kali, pitung dina pitung bengi ya. Ora. Ora. Sakjane malah lontong. Kowe poso to? Ora ada poso, ora kuat. Poso bedhug ora kuat. Ora kuat. Ora kowe dilentem tak pikir ya. Sadar ae bojone. Saya sadar bejem kan itu wae piye ngono. Ora. Sadar saya. Tetep sayane seneng kowe. Waduh, kamu mandi berarti. Pendungane piye? Dungane ya. Dungo-dungo kowe. Lemah aku ya. Ya wis ana. Nih ya tenan kuwi anu wen anak telur raragat tenan. Ora tenan. Belah raragat. Ora. Selapanang raragat. Ora. Juli. Berarti gur Juli tok. Gur Juli ya. Ora apa-apa ya, jeneng tak jeneng keluargamu ayam tentrem ya. Iya. Bojomu gemati karo kowe, anak bojomu kabeh gemati. Ya donga anakku genti ya. Bojoku ya gansane padha karo kowe ngono ya. Heeh. Apa bojone ijal ya? Gelem mari. Tolong sasi Bali gelem. Ijal. Ora apa-apa lek gelem. Ora sak ijal ijolang. Iya. Ora tenanan iki. Ijal ketenan ya sing ngono ora dilarang ya ngono. Aja aja ngangsi ya. Aja tiru-tiru anu anu kae ya. Bojoku aja lek tak jole becek wae. Bojomu. Mah tombok. Lah regane pira bojomu? Bebek pecek regane pira? Mah tombok kok. Wis tombok. Bojone kancamu ta? Kira dodol gagas kowe, Mas. Biar nyambut gawe masamu gak ngene terus. Dit ditatek dong. 75. 70 sewita saya ke 75. Nyambet 70. Nyambet 35. Cak 30. Ya udah selawe bayar. Selawe. Selawe. Selawe mana? Bayar. Cuma 10 mas apa? Selawe gelem. Selawe. Rezeki anak soleh ini. Kembali 5.000. Siapa lagi? Sini Mbak, masih Mbak. Dari Jakarta Mbak? Sini Mbak. Dari mana?
Dari mana? Dari tadi. Ke Jakarta, Mas? Dari rumah, Pak. Rumahnya ngendi? Rumah Ado. Ado ngendi? Kulon-kulon. Gak bus, toh? Singosari, Pak. Mana Sari? Singosari. Singosari, Solo? Berani. Oh, tak kira sing, tak kira Singosari mburi RRI. Ya sik ya, minta foto nanti ya. Artis, eh ngene ya, dikira artis murahan. Masa kene arti nawana ya puter aku ya, murah banget. Remeh ya. Paling ceritane cemplon padake yang ganteng yang ini. Nek kono nang nembang aku ya meneng wae. Anak kono gelem tajak ya ora apa-apa. Ya Pak ya. Pen dana dereng, Pak. Belum. Ngantenannya ya? Tenes. Loh, wis wae. Pun. Tak orang mateng-mateng. Apa Pak? Kata saya mantau ini. Mula ngata nak desa apa ini? Kayak suka tekin. Di sini Mbak E ya, pertama aku ngerti Mbak E bian seneng rumah sih. Waktu ngantar nanyar, begitu masih buka. Anu apa malam pertama kan, gue kaget tau. Wah stop it loh. Eh kaget aja. Harus beras. Iya. Harus dianto. Dari mana? Jakarta. Harus dianto. Gor-gor. Pensiunan polisi ya? Bogor. Bogor. Pensiunan germo. Wah. Bocah ngono kuwi pelecehan kowe. Oh, kanca. Oh. Capek tenan duwe, Mbak. Solasi lho, solasi. Kan nggo solasi apa ya wong wedok? Atau lek mah bojomu bingung. Sini Mbak foto saya, Mbak. Ini sini. Foto saya, Mbak. Sini, sini, sini. Gua nanti sore keluar YouTube-nya ya. Sini agak sini. Ya. Ada HP-nya. Gua kenangan di status nanti ya. Padahal Pak Cemplon wangi ganteng aslinya tiba ini ngono ya. Ya orang rangkul bojone. Makane bojone oleh bojoku nesu kok. Nesu miatin di perasaan lho. Lah iya. Nek marang kono ora apa-apa ngono. Hah? Ya ora. Jangan iki dadi porong. Rasa dipikir ganti wong. Jangan legere. Loh. Hah? Bojomu ora jangan legere. Bojane legere. Apa aku masih ngerti bojoku? Wis. Urung. Aku ngejak kowe bae. Ngomongno bojomu sik gelem ora? Oh sing iki ta? Lho. Hah ta? Bila dalah. Bersyukur kowe di bojoku ngono. Tak dengani apa mbiyen? Ecek. Tak kok bengi menjar menyandok kembang dhisik ketara. Ken Rano Karno ge nopo. Oh ngono. Yo yo, Pak. Foto sih. Tangane ngene ya. Sumiati nesu ora iki. Ora. Yo aja. Sumiati nesu. Tua bangka. Dah. Masih endi bojone? Sini, sini. Sini bertiga, bertiga. Wis status ya. Bang ngefan nama Mas aku. Ngefan ya. Alhamdulillah. Sering buka YouTube-nya. Buka. Oh iya. Subscribe ya. Ya, Mbak. Tangane sih. Tua bangka iki dulu. Aja tua bangka. 1, 2, 3 Oh, iya. Wah banget yang mudara ngono. Oh balik karemu lho. Itu 2, 3 Tukiman. Ah, iya rata. Nah Tukiman rata rata. Tua bangka. Ya. Batu ini mangan, oh rata kayak ide tak gajian ini. Raga iya mas, paling gerenengan ya. Anyo teng dase wong ndak dina ora nek dite paling ngono. Cok ya. Tang 10.000. Hah? Tang 10.000. Ini dite. Nanan. Ning njok lunga lho kowe. Aku ya lunga. Lunga nang ndi kosok nggo gajeng-gajeng kok. Jare kan ora lunga. Ora nggo gajeng-gajeng kok. Kasih jatuh. Nanan iki. Ben yo. 15. 15 yo. Sing 5.000 pek ngono ya. 15 ya pokoke 5.000 pek ya. Aduh, ini kena tukang 15 ya. Rp. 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 Kata botol songo ambruk 5. Heeh. Sing 5000 tak suwe. Heeh. Nyuwun kanjenge. Kanjeng jengat. Sing 5000 nya. Tak kei iki ya. Besok 5000 kan 10 kan iki tak kei 5000 nembung to. Yo.
Dadi sik. Lah sesuk 5000 dadine. Pas kreditan 20. Yo. Sakon bakal iki lho. Lah yo. Lah jenenge pasar iki akal-akalan kok. Pasar iki jenenge pasar nek ra pas iso kesasar. Denger ah. Kowe jare 5000. Jujule 10000 wae. Ora jujul lho, 5000 gak ngamal ya. Yo. Itu ganjaran aku nyo wis. Yo, heeh. Muga-muga rezeki wae kok. Amin, darah barang alamin lah kaula balak kota ilah. Ora kecer mah cewek. Oh ya bener alhamdulillah. Tak dongae dadi tentara. Tugasnya yang panci. Tugasnya yang gunung kemukus. Yang rendeng. Kowe tak dongae panjang umur ya. Kancane sak dunya mati kabeh urip dhewe. Tengak tengu. Pape dari swarga dunya tengak tengu. Ah mutar iki sar uga. Ya apa? Sis turah pendek kaya kita. Sapa? Ora iso. Ngombe sik mbangane semaput. Ndi mau? Iki lho. Ndi. Ngombe sik mbangane semaput. Ya orang yang dulu namanya siapa mbak? Iis ya? Iis? Iis pada buji ini konjauku Iis nak kononnya Iis Dahlia Iis Sugianto Iis Sugianto orang alhamdulillah ini gojek ya ini tidak gojek ini kok jadi kalau yang jobo yang lingkungan boleh pada lo dalang aja tidak apa-apa yang jobo itu biasa lo mangun bosok yang jobo lo mas mangun ini pak seru ya pak? Iya boso. Hah? Apa jek prawan ya? Apa jek prawan ya? Ceret piye anyar yo ngene iki kok. Anyar ngene iki to? Heeh. Wis anu ro dodol. Dadi mut sik ngono. Pitam lali. Biar ini mangun diancuk semblon. Aku wis ora ngene malah. Pitam lali mah pitam pulau sweet. Sakit. Biar ini mangun.